nek kowe gak gelem nganggo cara Arab besok ora munggah swarga. Niku doktrin. Mulane ayo sinau ben ngerti. Nek wis ngerti ben ora gampang dibodoni. Atau sing mulai sapa? Ana ucapan ngoten. Sinten tiyange mboten ngertos, tapi sing jelas niku tiyang Jawa sing pun nderek ajaran Arab. Jelas niku. Arab dijarap, Jawa digawa. Artine karepe pengen menyatukan, pengen dadekno siji. Kados zaman Sultan Agung kok ngoten. Jawa kalih Arab dipadukan, dipersilangkan. Mulane akhirnya dina dirubah jenenge. Dina niku waune mboten Senin, Selasa, Rebo mboten nika zaman-zaman sak mangke. Wonten istilah Arab digarap, Jawa digawa. Niku saged ugi otak-atik atuk. Nggih, wong Jawa niku pinter otak-atik. Nah niku saged ugi diwastani jarwa dasa. Dari suku kata jarwa dasa. Arab digarap, Jawa digawa. Jarwa dasake garwa, sigarane jiwa. Lah niku jarwa dasa. Nggih. Sing bener Arab digarap apa Arab arepe nggarap? Nggih. Nah, sing bener Arab arepe nggarap wong Jawa. Nek Arab digarap mesti Arab ditata ben melu tatanane wong Jawa. Mergo manggon nang tanah Jawa. Arab ayo digarap. Ayo digarap Arab. Ben sesuai karo wong Jawa. Niki intine Arab digarap, Arab digarap, dijawakno, dijelentrehno, diperjemahno. Jawa digawa pancene suweke. Wiwit lahir brojol, wiwit jek ning alpan Jawa, awak dhewe Jawa. Ora kok Jawa sing digarap. Arab digarap, monggo digarap. Digarap piye iki? Arabe dikembangno, apa Jawane arep dilangi? Salah. Nggih. Sing bener nek Arab digarap disesuaikno karo Jawa. Mergo napa? Wong Arab mertamu ning Jawa. Dadi tolok ukure Jawa ya Jawa. Ora kok Jawa diwalik diarabno. Salah. Nek wonten istilah Arab digarap, ayo digarap. Disesuaikno karo patokan sing bener. Nyatane nek anut tatanan Arab, Jawa malah arepe dilangi. Iki piye? Digarap piye? Lah sing bener nek Arab digarap, Jawa digawa, ya Arab ayo digarap, disesuaikno karo Jawa. Patokane Jawa, digawa nondi wae ya Jawa. Jawa digawa. Sampai nok kasetan jati. Jawa ya tetep Jawa. Nih. Lah nek Arab kudu digarap cara apa wae monggo. Nah, tadi jawabane Arab digarap, Jawa digawa niku sing bener Arab iku ditata ben sesuai karo Jawa. Digarap, dikelola. Jawa digawa ya digawa. Wiwit piye? Digawa sampai tok endi? Sampai tok Kasetan Jati. Bali mula nira. Nggih, ngaten. Dados sing leres cek Arab, cek Cina, cek Londo dikelola, disesuaikno karo patokan. Nek ning Jawa patokane ya wong Jawa kudu anut tata cara Jawa. Tapi nek wong Jawa ning kono ya kudu anut cara kono. Niki. Dadi awak dhewe gregere manungsa tamu aja ngatur sing duwe omah. Nggih.
Aja kok tamu gawe aturan dhewe. Tamu kok nata sing di omah. Lah niki salah. Sing bener tamu yo anut tatanane sing di omah. Nyesuaikno diri. Lah niki sing bener. Arab digarap ayo, Arab digarap dijawakno. Nek Jawa diarapno gak iso. Mulane ora dunung-dunung. Ora kok kabeh terus dipedomi kudu Arab. Mosok Gusti Allah nek gak cara Arab ora ngerti. Lucu to nggih. Nggih, ngaten nih kang saged kula aturaken. Monggo. Nggih, monggo nika Mas, nika ingkang anu badhe tanglet monggo. Nggih, nggih. Nggih, nuwun sewu Bapak. Nggih. Kula pirang saking napa wau ingkang pun tangletaken. Nggih, menawi tembung niku wau saking sinten awalipun? Napa saking leluhur Jawi Islam? Saenten Jawi menika kathah agami. Napa Arab mawon ingkang dipun garap? Sing pundi Arab digarap niku wau. Nggih, Arab digarap, Jawa digawa menika. Nggih. Menika napa boten diwastani doktrin Islam datang tiang Jawi? Sampun. Sampun. Matur nuwun. Lho ngoten lho. Nek teko iki kudu nggawa oleh-oleh. Oleh-oleh ngene iku pertanyaan. Nek teko kudu goleh-oleh aja mok ngejipno dikandhani. Ngeten iki berarti sinau tenan. Nek ora sinau tenan ya ora ana pertanyaan. Nggih, enten tembung istilah Arab digarap Jawa digawa. Niku nggih ucapane para tiyang-tiyang ingkang sampun nderek ajaran Arab. Istilahe nggih saka napa nggih? Otak-atik atuk niku wae lho. Sinten sing disiki mboten ngerti kula tembung ngoten niku. Tapi sing jelas niku otak-atik atuk. Tapi namung kirata basa namung napa jarwa dosok. Kados pantunan ngoten niku lho. Anak Arab pulang ke Arab. Lah, pantunan to. Anak Arab jualan kain. Siang malam selalu diharap jangan sampai cari yang lain. Carilah diri sendiri. Otak-atik aduk lah tadi napa nggih niku wau pantun. Parian, pantunan. Arab digarap, Jawa digawa. Saged ugi niku diwastani doktrin leres. Lah, apa tegese doktrin? Doktrin itu pembodohan. Wong Jawa dibodohno. Nih tunggale niku wau. Nek kowe gak gelem nganggo cara Arab, besok ora munggah swarga. Niku doktrin. Mulane ayo sinau ben ngerti. Nek wis ngerti ben ora gampang dibodohni. Terus sing mulai sapa? Ana ucapan ngoten. Sinten tiyange mboten ngertos, tapi sing jelas niku tiyang Jawa sing pun nderek ajaran Arab. Jelas niku. Arab dijarap, Jawa digawa. Artine karepe pengen menyatukan, pengen dadekno siji. Kados zaman Sultan Agung kok ngoten. Jawa kalih Arab dipadukan, dipersilangkan. Mulane akhirnya dina dirubah jenenge. Dina niku waune mboten Senin, Selasa, Rebo mboten nggih. Niki wau pun mirsani buku niku nggih. Dina mboten Senin, Selasa, Rebo mboten waune. Zaman Jawa persilangan perbaur kalih kaum Dharma nggih jenenge nggih Jawa Dharma. Perbauran. Jawa Hindu. Wong Jawa berbaur kali Hindu mboten nate srek to nggih, mboten krungu. Soale wong Hindu mboten doktrin. Kali Nasrani gak nggih ngoten. Kan mboten nenten wong medekno. Kowe nek gak melok Kristen besok ora munggah swarga, lah mboten wonten. Kowe nek gak gelem melok Kristen ora iso ndongakno leluhurmu lho, lak mboten nenten to. Sakniki kok kathah nggih. Doktrin niku.
Ya, satu pihak bisa dikatakan doktrin, satu pihak bisa dikatakan mau menyatukan, memamburkan, berbaur. Tapi gak iso tuan rumah kok anu tamu. Nah, jadi sing jelas jawaban kula, sinten sing miwiti kula mboten ngerti, tapi intine satu ingin berbaur, menyatukan, membaurkan. Yang dua doktrin itu tadi. Tapi awak dhewe tetep eling lan waspada, ora gampang diwedekno. Dek biyen leluhur kae kena diapusi, saiki anak putune wis gak kena. Wis ora kena dibohongi. Mbah-mbah awak dhewe dijak nyebarno agama, barang wis berhasil alate sing dienggo nyebarno dielek-elek. Nggih to? Nek nyebarno agama nek gak nganggo gamelan, nek gak nganggo wayang ora ana marek kok. Bang wis ngumpul disahadatno. Zaman niku kathah malih doktrin. Cerita niki. Nalika Raden Patah goleki bapake teng Jawa, eling napa mboten? Terus pundi ceritane? Pun mboten usah dibuka kata-kata nggih. Pun wong goleki bapake akhirnya kok malah dikon merangi bapake. Akal buluse sinten niku? Pun niku. Terus enten istilah ngoten niku, sinten sing miwiti kula mboten ngerti tiange, tapi sing jelas isine teng mriku. Satu, ingin membaurkan. Terus yang kedua, doktrin. Nggih, nuwun sewu Bapak. Nggih, nggih. Badhe tanggal bab masalah adat istiadat, nggih. Bab masalah kematian. Niku nek sederek-sederek lintu kan adatipun enten sing dibakar, enten sing ditandani. Sedangkan nek tiyang Jawi kan dipocok ditali tiga kan sami kali tiyang Islam. Niku sing leres pocong tali tiga niku adat tiyang Jawi napa adatipun tiyang Islam? Niku pertanyaan kula. Salajengipun tali tiga niku napa nggambaraken wontenipun alam Nggih. tiga niku. Pun sampun ngoten. Sampun. Nggih. Ya, matur nuwun. Lho, ya ngene kudu ana pitakonan. Dadine kula niki ben mikir. Adat istiadat tentang kematian wonten ingkang dibakar, enten nggih didandosi, dipaesi nggih. Sing dibakar niku rata-rata kaum Dharma. Hindu, Buddha, Konghucu. Niku dibakar. Niku mengku suraos ngeten. Nah niku mawon saged diwastani adat istiadat. Mboten sing dados tetangga kula nek tiyang Jawi kan dipocong tiga sami Nggih, Islam. nggih, nggih. Lah nggih, wau kan nangkletaken wonten sing dibakar. Nggih. Lah mulane kula jelasaken setunggal mboko setunggal. Nek tiga dijawab sekaligus mboten saged. Wonten sing dibakar niku kaum Dharma. Niku isine ngeten. Kirang langkunge teng mriki. Kabeh iku ben bali mula-mulanira ben cepet. Sing saka geni bali nang geni. Sing saka banyu bali nyang banyu. Nggih, sing saka lemah bali nyang lemah, sing saka angin bali nyang angin. Nek sing damel adat dibakar. Niku dibakar mboten langsung dibakar diculaken mboten, Mas. Dibakar, setelah itu abunya abu jasad ini menyendiri, gak iso campur karo abu kayu. Nah, setelah itu abunya diambil, ditaruh dalam guci, dibawa pulang, atau ditaruh di dalam ruang pemujaan. Itu karena apa? Supaya mempermudah, istilahnya nek wong Jawa kirim doa. Itu awune pakai alat bakar juga. Pemenyan apa Yosua. Karena gini Mas, saya ngomong-ngomong kalau saudara Tionghoa. Mulane wong Cina niku nek padu pada Cinane. Nek sing ora bakar niki. Cara Jawane ngeten, alah-alah nek wong ora diawu
Maksudnya ora kok ora diawu ki wong melarat mboten. Ora ngerti leluhur. Ngoten lho. Dadine wong leluhure awune dibakar, dijalap teng guci. Ditaruh di dalam ruang pemujaan. Dadi nek niku dadine napa nggih manembah napa mengetahui napa-napa. Niki hormat leluhur. Wonten malih sing dipaesi nggih. Kados derek Nasrani. Kristen Katolik dipacaki. Nggih. Hati gadah istilah adat istilah piyambak. Leres niku kula nggih nate sumerep di sandangane wis kaya kemanten anyar niku. Lah. Pamrih napa nek saking kula? Sepisan ben ora ketok napa medeni napa niku. Ben ora ketok malah wonten Mas niku di air keras. Dikeringkan. Sampai turun berapa masih ada di situ. Sampai cucunya, cicitnya. Kalau kamu ingin tahu canggahmu dulu di sana. Tapi ini bandane ya akeh. Pembakaran ini bandane waduh, cara wong Jawa niku dinggo digawe mantu cukup untuk pembakaran mayat niki. Nah, teng mriku. Sampai di situ. Lah nek wong Jawa kok padha mbek wong Islam. Nah, apa wong jenengan pun tahu Semerep kuburan Arab? Boten nate. Betul nggih. Teng Jawa niki lho, wong Arab kathah teng Jawa. Nek wis tuwek dibalekno mrono. Gak ana kuburan Arab. Nek kuburan Cina akeh. Ora ana wong Jawa sing ngerti kuburan Arab. Mbuh diwujurno nondi, mbuh piye prosese. Tapi nek wong Jawa dibuntel pocong. Mulane dimuat teng tembang Macapat, mijil sampai pocong. Mijil niku lahir, pocong niku setelah mati dipocong. Di dalam pocong ana tembang sing jenenge sukma ilang utawa megat roh. Lan tembang Macapat niku ngenani pelajaran uripe manungsa. Iki wae wong Jawa. Lah berarti tuntunan wong mati dipocong iku tuntunane wong Jawa. Reh dene ning tanah Jawa sing berkembang wong Islam diaku. Ora mok pocong tok, kerandane kerangkane tutupu ijo kae tulisan Arab. Lho, mosok wong mati nek gak dikek label tulisan Arab, mosok Gusti Allah ora ngerti. Apa wong mati ku arep dibuntel, apa arep dipincuk, apa arep niki kan casing tuh Mas. Nah, adat-adat ini sebetulnya sudah sejak dulu. Malah kula wonten kabar niki. Sing kula tampi langsung dateng karena kula, kuping kula. Pireng ki mbak? Dek biyen iki angel gombal, jek angel kain. Wong tinggal ini mau dibuntel kloso, Mas. Nek wonge sugih ya dibuntel jarik. Dereng enten kain kafan. Tahun 50 pinten ngoten. Indonesia mendapat bantuan kain kafan dari India. Dikon ngedum kanggo kain kafan. Dikon, tapi dijual. Yang jual siapa? Departemen itu. Jadi sejak itu sudah ada korupsi. Padahal